Selamat sore bolo. Jadi ceritane sore iki yo melaku sore ngono. Iki aku lagi neng pinggir rawa pening sing ono neng Tuntang. Nah, iki cedhak karo Ambarawa cedhak, karo Solo Tigo cedhak, karo Mbawen yo cedhak. Nah, iki lagi neng kene iki bolo. Iki kereta api wisata dari Ambarawa ke sana, itu ke mana jenenge, ke Tuntang. Nah, ini lagi nyorewe bolo santai. Iki mau yo sunset apik, tapi wis saiki jam 5 punjul. Nah, iki tak liatin bolo. Ini ngarep iki sawah. Ini selokan cilik, banyune mili terus, persawahan. Nah, daerah kono kae iku bolo rawa pening. Biasane kanca-kanca iki nek do mancing do ning kono kae, engko lewate kono kae ana dalan rono. Nah, biasane do mancing ning kono. Lewat Semurepu ya iso bolo. Nah, terus nek nggon sawah-sawah iki biasane iki ana welute yoan bolo. Ana mau aku weruh mas-mas, bapak-bapak iki tak takoni, nyari apa Pak? Ngono. Nyari welut Mas ngono. Wah, jan. Ya wis ngene iki bolo. Yo iki mau sayange guru ora nggawa jajan. Dadi iki mau teko mlaku-mlaku ngono kek. Ya wis neng pinggir rawa pening. Korene karo bojoku ning kono. Lagi nyantai iki mau balik kerja bablas rene. Ya toh? Iki ndelok pemandangan sore syahdu ngene iki bolo. Iki yo calone bakalane di sawah iki. Nah, iki arep musim ketiga. Jadi ya banyu koyone isih gampang nek daerah kene iki. Lah kae Gunung Telomoyo. Ngarepe ning Gunung Telomoyo bolo. Terus ana Gunung Merbabu. Tapi rada berkabut. Iki nek cuacane apik cerah ngono, wah, gunung kono kae Gunung Ungaran ya. Kono kae bukit-bukit, wah jan. Apik. Jadi hitungane nek rawa pening iki neng nggon karo dataran